Kang rada kundur saking gisiking samudra. Adi Guru inggih. Naga Gombang nyolong lampah. Digotong kok brojol. Inggih, sampun kula pathok wesi wonten jagat tengah. Wah. Lajeng nyuwun tedhuk kula paringi 3 sasi sepisan. Kula ganti jenenge Naga Taun ya Naga Jati ngarep. Oh nggih, mboten napa-napa. Lajeng Kakang rada kundur saking gisiking samudra kok karo ana putri. Lah menika ngeten. Menawi badhe kula aturaken Naga Gombang menika ngeyel. Boten saged dipun ajak kundur wonten ing kayangan nggih. Lajeng teng Rakonsu Joko Keris Trisara. Oh inggih. Badhe kula tamani Trisara sateman Naga Gombang nubruk pangkonipun ingkang oh inggih. Lajeng nangise Naga Gombang menika sanes to ya Di Guru. Lajeng mustika oh inggih. Brebel tiba nang bumi, banjur bumine amblong. Dawah wonten bumi sapitu. Pas ana Pertiwi anjeleh kepati. Inggih. Banjur mustika diwadahi cupu manik Astagina. Dipun sawataken wonten ngersanipun ingkang Raka menika kedadosanipun wanita ayu. Inggih. Lajeng sampun dipun paringi nama. Sampun. Namanipun sinten? Bathari Sri ya Dewi Tresnawati ya Dewi Lowati. Inggih 3 asmane nggih Dewi Lowati asal usulipun saking ilmuipun Naga Gombang niku inggih Tresnawati tresnane nyawane Naga Gombang inggih Bathari Sri menika mangke saged kangge nambahi widodari wonten ing kayangan Junggiri Saloka inggih mathuk Kakang Rada nyemanggaken dipun dangu inggih Denok Bathari Sri kula wonten dawuh eyang kukulun lho menapa mboten lepat saking paningal utawi saking pangrungunipun ingkang rayi lha napa sawantenipun kok priya mosok Denok Dewi Sri Bathari Sri kula wonten dawuh kukulun lah menika rek pawestri sawantenipun inggih. Waduh, aku ya krungu mau ki suarane ya kakung. Apa iya? Inggih yakin. Denok Dewi Tresnawati kula wonten dawuh yang tukulun. Lah. Tenan to, wah iya ya. Menapa mangke menika saged dados kalih lares tunggalku sawantenipun kalih Kakang Rada. Mboya mangertos. Pramila mboten kena-kena ngendikanipun dewa. Sekecap tinuku sewu. Dadi loro temenan karo priya ganteng rupane. Sok ngendika gangsa niku. Dadi loro temenan. Waduh jan gantenge wo. Wah, kowe nek melu aku sesuk tak mantap. Wah. Wis kersane Rama Pukulun wae. Inggih. Rama Pukulun monggo nyumanggaken mriku wonten priya ganteng. Monggo dipun paringi nama sinten nyumanggaken Adi Pukulun.
Inggih Kakang Ratu badhe kula paringi nama Bambang Sri Sedana. Oh nggih. Sae nggih. Lajeng kersanipun Rama Pikul menapa Adi Permesti Guru. Mangke Bromo supados momong Bambang Sri Sedana dipun beto wonten kayangan Mustikaning Geni. Oh nggih. Lajeng Bathari Sri menika supados dipun mong dhateng Probosini nyumanggaken Kakang Ratu dipun beto wonten Karang Kawidodaring. Oh nggih, derek. Bromo wonten dawuh. Iki Bambang Sri Sedana dadi tanggungan kita dimong inggih supaya mengko nambahi apa dewa ana ing kayangan Kastika Geni inggih. Nanging Bromo puma dipuma mengko yen kita iki nesu momong aja nganti mari ujar sing gangsul. Bebasan nesu metu geni aja nganti dingendikane sing elek. Oh nggih ndherekaken. Sami dene Probosini pun Ratu. Mangke Probosini menika larenipun kenes. Oh nggih. Ampun ngantos maringi ujar ingkang gangsul. Puma dipuma Probosini ingkang sabar. Oh nggih, mangke. Kula kandhanane Probosini wonten ing Karang Kawidodaring inggih nyumanggaken nuwun Ratu supados amasraken Bathari Sri supados dipun mong. Bromo aja nganti lali pesenipun Bapak inggih ndherekaken ngendikanipun pukulun Bathara Guru badhe kula estakaken. Bromo, ayo digawa ana Kastika Geni. Aku tak nggawa Bathari Sri ana ing Karang Kawidodaring. Sri Sedana kula wonten dawuh pukulun Bromo. Iya. Dipasrahi momong karo kita. Jeneng kita ana kayangan Kastika Geni kuwi.
kudu manut nurut njaluk apa wae Kastika Geni iki wis ana. Bebasan dar tanpa dar wis wareg, tanpa nyandang kuwi wis berono kayangan. Tinggi. Namung sejatosipun sasampunipun dugi kayangan Kastika Geni menika kula mboten betah Pukulun Bromo. Lho. Lah kok ora betah? Inggih raosipun kepengin wangsul wonten ing menapa mercapada undur wonten ing gisiking samudra kemawon. Wah, ora iso. Ora iso iki didhawuhi karo Pukulun Bathara Guru. Yen ora manut karo Brama, mengko Brama didukani karo Rama Pukulun Bathara Guru supaya mengko nek wis diwasa kuwi kanggo imbuhi dewa ana ing kayangan Kastika Geni. Inggih namung raosipun kula mboten betah. Apa njaluk gendong? Kene tak gendong kene. Wis tak gendong. Brama kon kurang piye to? Wis tak gendong. Gendong ya, gendong. Gendong. Wis. Inggih namung mboten betah. Kula badhe nyuwun wangsul kemawon. Wong ora betah ki kepiye sih? Wis dibopong wis. Lah kok ora betah. Wis dibopong, ayo arep njaluk apa? Wis apa wae ning kayangan Kastika Geni kuwi ana kula mboten betah kemawon Pukulun Bromo. Wela bocah iki kok angel temen dimong. Mongko sapa wae kuwi wis dipesen. Nek momong bocah kuwi aja nganti nesu ngomong sing elek utawa kandha sing elek. Bromo limpi. Bocah angel temen apa mati apa biar sirna Margalayu Bambang Sri Sedana. Waduh. Lah aku ditukani karo Kulon Raja. Won Raja. Apa Brama? Wah. Lepat. Sirna Margalayu. Kepiye? Mati kowe lah. Lah mengko didukani karo Rama Pikul lepat kula nyuwun pangapunten Won Raja. Ya wis, saiki mengko aku tak nganu ana Karangkawidodaren. Iki sakwuntara tunggunen kene dhisik. Iki mengko nunggu dawuhe Pukulun Bathara Guru. Ya wong atuwa kita inggih kula nyuwun pangapunten wis ora dadi ngapa wis kedadian kanggo lakon. Mula meneh-meneh nek momong bocah putu anak nesu kuwi aja omong sing elek. Inggih. Manut wis luput. Wis tunggunen sawetara aku tak apa nggawa Bathara Sri ana Karangkawidodaren inggih wa kula ndherekaken wa. Kepalaning dewa dewa nuntuna wong aprangkasang saya nuntun wong aprangkasang saya Prawasini kula wonten dawuh Pukulun. Wae la iki
kesusu keburuntara. Inggih iki supaya momong Bathari Sri utawa Dewi Sri. Nanging besok nek wis gedhe kanggo imbuh widodari ana karang kawidodaran. Kula nuwun inggih Rama kula. Banjur mengko nek momong angel kuwi aja nganti diparingi ujar kang gangsul. Tegesipun aja nganti sing momong kuwi nesu ngendika sing elek. Dadi ngendika sing apik ngono. Inggih. Dieling-eling proposine ya wis tak pasrahke dimong sing apik. Aja nganti diparingi ujar sing ala. Engko nek nganti diparingi ujar sing ala ana kedadian sing ora becik. Inggih pun rada. Weladena Dena Bathari Sri kula wonten dawuh pukulan proposine. Iki ana karang kawidodaren ya. Engko ki jeneng kita iki supaya kanggo ngimpi widodari. Mengko nang karang kawidodaran iki wis tanpa nyandang wis ber. Tanpa dahar wis apa wae wis ana kene ora susah njaluk sing aneh-aneh. Tegese kuwi kudu betah ana karang kawidodaran. Kula nuwun inggih. Nanging kula mboten betah wonten karang kawidodaran kulon proposine. Lho lak kok ora betah? Banjur njaluk apa nek ora betah njaluk apa? Apa njaluk dolanan-dolanan sing kaya kae kaya bocah-bocah kae mboten kula badhe nyuwun wangsul kemawon. Wong kok nang kene kok wangsul ya digendong. Digendong. Engko kene digendong. Mboten kemawon. Kula badhe wangsul. Bocah angel temen sih. Nyuwun wangsul kemawon kok wonten Mercapada. Ora kena bal. Rikala semono probosini sangka nesune mboten ngedhateng welingipun pukulun rada. Wedine digendong mrojol, dimban ya mrojol. Banjur probosini ora eling kowe lah bocah kok angel temen. Apa ya arep mati kowe Sirna Margalayu Bathari Sri. Raja apa proposine lepat Bathari Sri Sirna Margalayu prekencong ya wis mengko tak aturake karo wong atuk Rama pukulun Bathara kuwi mangkaken wae